Sederek-sederek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih wonten ing lubering berkah. Pangandikanipun Gusti wanci menika mbrekita supados kita mangertosi agenging katresnanipun Gusti wonten ing pagesangan kula lan panjenengan ingkang dereng nyondongi kaliyan kersanipun Gusti. Nabi Yesaya nggambaraken pemimpin bangsanipun kados dene Sodom lan Gomora. Tegesipun rakyat, pemimpin saha bangsanipun sampun dumawah wonten ing karisakan moral. Menika dados ironi lan pamemut ingkang teges kangge bangsa ingkang nganggep dirinipun bangsa ingkang piniji dening Gusti. Kathah sanget kegiatan keagamaan lan karohanen ananging ugi kathah tumindak maksiat, korupsi, nerak angger-angger lan sanes-sanesipun. Mekaten ugi kawontenan gesang kita ing wekdal menika. Lajeng pitakenan kula lan panjenengan kenging menapa bab mekaten saged kedadosan. Temtunipun amargi kita sampun kados dene bangsa Israel ingkang nglirwakaken pangandika saha piwulangipun Gusti. Mekaten ugi kita kirang anggenipun budidaya misungsungaken diri supados saged dipun ewahi dening katresnanipun Allah. Kados-kados kula lan panjenengan namung mbetahaken pangandikanipun Allah ingkang sesambetan kaliyan berkahipun Gusti kemawon. Ananging menawi piwulang saha pangandika bab paring pangapunten, pangucap syukur, pamratobat, ngurbanaken diri lan sanesipun boten kita estokaken. Senajan mekaten, Gusti tansah paring wekdal, Gusti tansah paring kalodhangan supados kula lan panjenengan saged nggulawentah diri lumantar katresnanipun Gusti. Kanthi gegambaran dosa ingkang abrit kados dene kirmisi saged dipun ewahi dados pethak. Lajeng pitakenanipun menapa kula lan panjenengan purun nampi katresnanipun Gusti ingkang saged ngewahi gesang kita dados murni lan pethak. Sederek-sederek ingkang kinasih, wujud bilih kula lan panjenengan purun dipun ewahi lan purun dipun anyaraken inggih menika lumantar nelangsani sedaya dosa lan pamratobat ingkang temen. Kita perlu mujudaken pitobat menika kanthi misungsungaken diri supados nglampahi ewah-ewahaning gesang kados dene kaanyaraken karakter, tumindak, saha pangucap ingkang langkung sae lan dewasa. Pambarekipun Rasul Paulus dumateng pasamuan ing Tesalonika supados tansah budidaya tumindak ingkang beda kaliyan jagat. Senajan nampi panganiaya, intimidasi, saha ngasoraken tiyang sanes,
Ananging pasamuan ing Tesalonika saged berjuang saha kiyat amargi kangelanipun pasamuan boten muspra wonten ing ngarsanipun Allah. Gusti berkahi kita sedaya. Amin.